Bismillahirrahmanirrahim. Warabi'ah utawi warabi'ah asyara utawi kang kaping 14. Yani adab sing nomor pinten sekawan 14. Ayyakuma iku yento jumenengi sapa al-alim bi idharis sunani kelawan mertelaaken pira-pira sunnah wa imadatil bid'ah lan mateni pira-pira bid'ah. Jadi kudu ngaten iki, namene pun wong alim kudu selalu nampakkan sunah-sunah nabawiyah mateni teng kebid'ahan. Nambah aja dadi ketuane kebid'ahan. Jadi kudu mateni teng bid'ah-bid'ah niku. Kala napa iku jengene haa. Sira jitin kana niki. Ya ngono. Takono terus kowe iki. Khususan wa imatatil bid'ah ilan mateni piro-piro bid'ah wa bi umuri dini lan kelawan piro-piro perkara ni agama wa malan perkara fihi kang tetep kang iku tetep ing dalem ma masaliful muslimin utawi piro-piro kemaslahatane piro-piro Islam ala tariqi ing atase dalan al ma'rufi sing den kinawroi syar'an ing dalem cara syarak dan watop adlan watan wala yardha lan ora ridho sapa al alim min af'alihi saking pira-pira penggaweane alim az-zahirati sing bertela wal batinati lan sing batin bil jaizi kelawan perkara sing menang min huma nak tinggine nuskhah tadhkiratus sami minha terus bal ya'khudhu nafsahu bi ahsaniha wa akmaliha nak nuskhah minha gampil kelawan perkara sing menang nak minha berarti sing af'al sing zahirah lan batinah lah kalau memang minhuma ya berarti saking fi'al ingkang zahir lan fi'al sing batin bal ya'khudhu balik ngalap sop al-alim nafsahu ing awak diwini al-alim bi ahsanihima kelawan luwih bagus-baguse af'al sing zahirah lan af'al batinah wa akmalihima lan luwih sempurna-sempurane af'al zahirah lan batinah nah sing ha ya langsung af'al wa akmaliha lan sempurane af'al fa innal ulama monggo sedene ulama humul qudwatu iku panutan wa ilaihim lan iku maring al ulama al marji'u utaibali fil ahkam ing dalam pira-pira hukum ulama niki dados panutan tiyang mulane nak ngelakoni napa-napa niki sing paling sae sing paling sempurna aja sampe ridho kali perkara sing jaiz jaiz e aja jadi layar do bil jaiz piye kengken ngelakoni sing napa paling sempurna sing paling sae mergane dadi panutane wong niki para ulama jadi upamane ana perkara mubah ana perkara sing sae mampu ngelakoni sae-sae kasang nglakoni sing mubah. Lan meneh ulama dados rujukan tengene masalah hukum ana wong takok ya nang ulama niki. Pokoke intine para ulama niki dikengken nglampahi pekerjaan ingkang paling sae, ingkang paling napa sempurna. Wa hum utai ulama iku hujjatullahi iku minangka hujjai Allah. Alal awami ing atase pira-pira sing budu-budu kabeh. Kadang-kadang nambah ngeten wakot yuragi buhum lan terkadang nginjen-nginjen ngawasi ing para ulama sawa al akhidu wong sing ngalap anhum saking ulama min haitsu la yanzurun sing sekirane ora padha ningali sapa ulama wa yaqtadi lan anud bihudahum kawan pituti para ulama sapa man wong la ya'lamuna sing ora padha weruh sapa ulama ing ikuman wa yaktadi bihudahum sapa man la ya'lamun ha niku mot dadi kadang-kadang wong niku ngawasi dengan wong alim gerak-gerike wong alim diawasi napa sing dilampahi tiyang alim diawasi tujuane kepengin niru la wong alime sing diawasi kadang mboten semerap mboten rumangsa mulane wong alim niki kudu nglakoni penggawean sing paling apik sing paling sempurna mergane teng pundi mawon dados awasane wong wong kepengin apa nih niru lho ya ngoten
dalam masalah napa kemawon lho nggih sing paling pribadine baik ping keluargane baik niki kedah sing paling sae carane didik anake ya apa enggak dadi contoh kabeh niku dadi contoh kabeh masyaallah mboten wonten sing mboten wong alim kok didik anake ngono kok ya dadi omongan oh iku ngono ala kok tak tirone ngono dadi kok apeh engko bojone upamane dikongkon piye ngono wong awam ya ono niru oh bojoku tak tirone ya karo bojone wong alim e kono mboten haa fa iza lam yantafi monggo nalikane orang ngalap manfaat sapa al alim wong sing alim bi ilmihi kelawan ilmune alim lha saiki nek wong sing alim ora iso ngalap manfaat karo ilmune dhewe ya apa meneh liyane fa ghairuhu monggo utawi liyane al alim abadu iku luwe adoh minal intifai sing ngalap manfaat bihi kelawan ilmune al alim nah nambah lebih jauh niki lintune nambah mboten saged ngalap manfaat wong sing duwe ra gelem lakon. Walihada azumat zallatul alim lan krana araiki yuraki bihumul akhir wa yaqtadi bihudahum man la ya'lamun azumat agung apa zallatul alim kepleset wong sing alim. Wong alim niku nalikane kepleset artosipun nglampahi dosa nglampahi niki salah ya gede niki salai mergane piye lima krono perkara ya tarot tabu kang ka urut-urut ma alaiha ing atase zallatul alim nabe didawuhno zallatul alim zallatul alam zallatul alim zallatul alam keplesete wong alim iku padha karo keplesete wong sak alam niki mergane wong padha ni niru lan sampean mboten supe kalau winginane kula nyampe nate jenengan menawi Said Abdullah Al-Haddad wanci-wanci nggih artosipun dawuh wong alim niku dadi panutan dadi nek nglakoni elek kok nampak ditiru karo wong-wong iku mengentuk dosa terus dosa-dosane wong sing niru pira sing niru lah niku repot iki mulane zallatul alim zallatul alam azumat zallatul alim lima krono perkara ya tarattabu kang gak urut-urut apa ma alaiha ingatasi zallah minal mafasidi nyatane piro-piro kerusaan kok iso nimbulna kerusaan kathah piye nalikane wong alim niki kepleset wong alim niki keliru mergane liqtida'in nas krana anute manusa bihi bil alim intine kudu sing ati-ati nak nglakoni apa-apa kudu sing paling sae nggih artine sae cara syarak sing paling akmal lan sing paling ahsan wong dados pandangane tiyang nggih napa mboten lagi melakukan itu ya didelok karo wong engko nak dahar awar wong akeh ya didelok piye imbue munjung apa gak niku kabeh didelok piye nak ngombe banyu tangan tengen apa tangan kiwa niku wis mesti wis kok ana wong upama ada wong alim kok ngombe tangan kiwa ya langsung wong alim kok ngombe tangan kiwa wis ngoten niku nggih ah ana wong alim kok medit niku ya wis langsung wong alim kok medit lah lagane ora ana critane biyen wali medhit ya ora ana wong alim medhit ya ora ana dadakan ana wong alim medhit ya wis akhire sak masyarakat niru medhit kabeh lek dida innas bihi wal khamisa asyara utai kang kaping 15 ayu hafidho iku yen to ngreksa sapa al alim alal mandubati ing atase pira-pira perkara sing disunataken asyariyati sing basa syara al-qawliyati sing bangsa pengucap wal fi'liyati lan bangsa penggawian wong alim kudu niki istiqomah ngelampai kesunatan-kesunatan baik yang qawli atau yang fi'li sholat qabliyah ba'diyah nak wong alim setengah wajib ya aja nampe lali qabliyah ba'diyah terus malik atas tahajjute wong alim kok ora tahajjud iku ya apa ana wong alim kok ngorok nampe subuh kala fayulazimu mongko fayulazima mongko natepi al alim tilawatul qur'ani ing maca qur'an wong alim kudu ngadah-adah hakikat maos al qur'an wa dzikrullah lan ing dzikir Allah taala bil qalbi kelawan ati wal lisan lan lisan dongok-dongok ngeten ya kudu eling kaleh ing Gusti Allah cangkeme ya kudu terus mawon pas dongok-dongok ya subhanallah subhanallah apa pokoke dzikiran selawat
Wa kadzalik lan iku kaya dene Quran, tilawatul Quran, zikir ya, ngene kono dene Quran zikir ma utai perkara waroja sing temeka apa ma minat da'awat sangen biro-biro donga wal azkari lan biro-biro zikir fil laili ing dalem bengi wan nahari lan rino wa minas sholati lan nyatane sholat wa siyami lan poso masyaallah. Wong alim kudu istiqomah oleh donga, donga-donga sing warid saka Kanjeng Nabi, dikiran-dikiran, dikiran bengi, dikiran rino. Lah jenenge wong dadi contoh. Terus meneh salate ya ngoten nggih. Jamaahe khususe, posone Senin Kamis. Kok abot temen nambah dadi wong alim. Wong bodho ora ana tuntutan macam-macam ya. Ketelan kon salat kengen poso. Wa hajjil baitil haram lan haji baitullah al haram sing mulya. Nah kita entuk dhuwit ya, ya ke haji bareng bermasyarakat niru mahma qadara kapan kuasa al alim ala dzalik ing atase al haji. Qala was salati lan kaya dene salat ala nabi maca selawat ing atase kanjeng nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa mahabbatihi lan seneng nak kanjeng nabi wa ijlalih lan ngagungaken kanjeng nabi. Wa ta'zimihi lan ngagungaken kanjeng Nabi wal adabi lan tata krama inda sama ismihi ing dalem nalikane pireng asmane kanjeng Nabi wa dzikri sunanih lan nutur pira-pira sunai kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mbon nggih. Dadi wong alim kudu ngadah-ngadah nama shalawat. Kudu cintane teng kanjeng Nabi ketok tenanan. Oleh ngagungna teng kanjeng Nabi nggih ngoten. Lan prayogane kudu ta'adub tenan ngetokno tata kramane nalikane kanjeng Nabi disebut. Al Imam Malik rahimahullahu taala nalikane wonten asmane kanjeng Nabi disebut langsung Imam Malik niki robah, warnane robah. Ya taghayyar launuhu wa yanhani langsung dingklok kalih warnane niki robah. Sayyidina Ja'far As-Shadiq nalikane kanjeng Nabi dipun sebut langsung pucet rupane niki masyaallah. Lan malih Sayyidina Ibnu Qasim idza dzukiran nabi yajifu lisanu fifi haibatan li Rasulillah. Nalikane Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam niku dipun sebut, lisane niki langsung kering mboten saged napa-napa. Mergane ajrih lan ta'zim dumateng kanjeng Nabi. Kala napa iku jengene haa. Wa dadi kaya ngatene kan nak pasana maulitan, ha, diwaca wong alim kudu nyukani conto nggih. Kudu dinglo, kudu ngrungokno. Aja sampe teng majelis wong alim, majelis maulid, maulid diwaca terus nambah nyukani conto kali rokokan. Mboten gadah adab nah niku. Mosok Kanjeng Nabi disebut-sebut maulitan teng musala atau teng napa? Mas, masjid asmane Kanjeng Nabi disebut. Ngeten ya, napa? Nambah-nambah sing tawasul ngangge napa? Ngangge rokok. Qala wasati sa'ashar utawi kang kaping 16 iku ayu amilah. Nak wong alim tenan niku nggih mboten nggih, wong alim tenan wis kaya ngeten iki, hati-hati kabeh wong alim tenan niku saestu masyaallah. Wasati sa'ashar utawi kang kaping 16 ayu amilah iku yento, iku yento nglakokno to agawi muamalah sapa al alim annasa e manusa. Dadi nak nyikapi kalih tiyang, awur kalih tiyang niki muamalah bimagarimil akhlak kelawan pira-pira mulyane akhlak, pira-pira budi pekerti. Min talaqatil wajhi nyatane ajere rai. Dadi nak karo wong niku sing ajir masyaallah. Nak kalih tiyang sing ajir wong alim aja merengut mawon. Ya aja bidak-bidakno wong. Upamane wonten tiyang kau fikir, yo diajeri. Ana wong ora fikir, yo diajeri. Kabeh mun biasa ya ini. Memang napa? Talaqatul wajhi. Niki minangka napa? Minangka napa? Adab atau makarimul akhlak. Sampai nak ana tamu sing ngajer, nak ketemu kanca sing ngajer. Sampai didhawuhna kalih setunggalipun syu'ara, basyasyatu wajhil mar'i khairun minal qira. Fakifa biman ya'ti bihi wa huwa dahiku. Basyasyatu wajhil mar'i khairun minal ghira. Ajere rai iku luwih bagus tinimbang suguhan. Fakifa biman ya'ti bihi wa huwa dahiku. Terus kaya apa upamane ya wis nyugo ya ajer pisan.
sampai duwe tamu ya, rayu macer, ah tapi gak mau suka apa-apa nganyaran duwe. Karo sampean nyugo-nyugoi tapi rayu merengut mawon, tamune enak di, enak nalikane sampean ajer, napa sampean gak ajer tapi nyugoi. Enak ajer walaupun gak disukai popo. Ahlan wa sahlan, masya Allah. Piye kabare sampean? Monggo tiba gak ana suguhan blas. Sing sitok, monggo. Wah, ya sarana kabeh. Iki kena sing ajer nggih. Basyasyatu wajhil mar'i khairun minal qira. Fa kaifa biman ya'ti bihi wa huwa dhahiku. Ajer niki. Lah iya ana donya ditamoni ngrasa ndekne gedhe gak ngopeni wong gak ngopres iki mboten akhlake tiyang mukmin. Jare Kanjeng Nabi sallallahu wasallamu alaih kita kan sedekah walau antalqa akhaka bi wajhin thaliq. Jadi walaupun ketemu dulurmu dengan wajah sing ajer. Jadi wajah sing ajer nggih niku minangka sedekah. Wa ifsya'i salami lan nyebiaraken salam, maksud ifsya'i salam iku uluk salam nenggone wong sing dikenali, wong sing mboten kenal, asalkan sing diuluki salam niki nggih mboten nimbulaken fitnah. Ngonang bar keterangan ngeten ketemu cah wedok, assalamualaikum. Nah iki repot gak iso memahami. Maksudipun uluk salam nenggone wong sing prayoga di salami semboten ken apa mboten wonten larangan niku jenenge wa ifsyais salam afsyus salam wa at'imut tu'am wa sallul laila wan nasu giya uniyam tadkhulul jannata di salam. Ayo wis kula salam mau mangan wong salat bengi wektune wong turu penak gelem kok ke mlebu surga dengan keadaan napa selamat. Dadi resepe tiba niku nak kepe mlebu surga ngadah-ngadahno uluk salam ngantos-ngantos Sayyidina Ibnu Umar radhiyallahu taala anhuma mlebet teng peken wonten tiyang sing dijak dikira pelah apa mlebu nang peken assalamualaikum. Kapan ketemu wong assalamualaikum, ketemu wong assalamualaikum. Akhirnya sing dijak lah kok, mana apa Ibnu Umar nyanteng pekan buat tentu kuno pun apa tiba eh balik oleh perkawasan. Tujuannya kepingin uluk salam mergane ana perintah ifsyaus salam. Wah, sahabat iku ngono. Ana perintah apa yang langsung dilakoni. Lah wong akeh praktekin nang dino pa pasar. Ya coba sesuk praktek mong. Assalamualaikum sing atel janganan, assalamualaikum sing atel kain, assalamualaikum sing lanang to nggih, assalamualaikum sing atel tempe. Wah bewis. Nah niki Sayyidina Ibnu Umar pernah meraktekaken ifsyaus salam. Jadi masalah salam niki masalah sing muhimmah. Karanten dengan salam kita niki akan tahabub asi-asian niku jenenge salam. Jadi wong salam niki berarti maknane ndongakno. Dungo sing panggil berharga napa mboten? Ketika kula ngomong teng jenengan assalamualaikum, maknane piye kok? Muga-muga keselamatan teng sampeyan. Maknane muga-muga awakmu selamat. Paling enak-enake wong niku nak selamat fi dunya wal akhirah. Mulane dengan wontene salam, ati niki sing dulu salam, unek-uneke wiring niki ical. Masya Allah didongakno salam. Masalah salam niki masalah ingkang dawa. Dipun karang kali sebagian ulama setunggalipun sak ninggiri kitab khusus ingin nerangno masalah salam Fathul Alam napa-napa namanipun masalah nerangaken adabe salam. Qala wa ifsya'is salam dadi wa niki sono wa it'amit ta'am lan napa iku jeneng wae mangan napa pakanan artine nyukani dahar teng tiyang, nyukani beras, nyukani lombok, nyukani niki pakanan-pakanan jadi dimasak dhewe atau mun mateng masyaallah. Jadi ifsya'us salam it'amut ta'am ditambah sholat bengi niki nggare mlebu surga. Kanjeng Nabi sallallahu wasallamu alaih remenane nggih it'amut ta'am ngantos nalikane wonten napa-napa gedhi mengin disukakaken teng kene sinten ashabis suffah. Qala wa kadzmil ghaid nama Ibnu Umar niki lho nggih Ibnu Umar malih niki niku mboten kersa dahar kecuali ngejak tiang. Jadi nak bar jamaah isya nika wangsul kondur ngejak tiang dijak dahar
nampak istrine niki nggih mungkin rada pegel. Rada pegel ya napa? Wong kok mangan karo wong kadang karo bojo galak, ngoten nang jenenge wong wedok nggih. Akhiripun Sayyidina Ibnu Umar radhiyallahu taala anhu nalika itu sedereng rawuh teseteng masjid, bojone garwane niki metu kriyen nyukani dahar-dahar teng tiyang sing teng embong. Akhire Sayyidina Ibnu Umar kundur, wong-wong wis gak ana kabeh. Dugi daleme gak ngejak wong, akhire gak dahar tenan. Jadi Sayyidina Ibnu Umar kena kepengin aku ramangan ya wis gak ngeten iki. Ah niku Sayyidina Ibnu Umar. Jadi mboten kersa dahar kecuali ngejak wong. Walian kali sebagian buhola. Sebagian buhola nalika dikirim delik nopo pojokan sing kono. Wedi nak konangan kanca, kancane. Mboten apa mboten? Mesti ana, jelas wis. Kadang ditokok lemari nembe dikocok-kocok karo kancane. Sing ngocok-ngocok ya keliru padha ae. Wa isya assalam wa id amin to'am aja medit-medit nggih. Medit niku mboten sifate waline Gusti Allah. Sifatnya musuhi Gusti Allah niku medit. Kala wa isya assalam wa id amin to'am pokoke asalkan ono ya wis ditokno wis. Asalkan ono ditokno nak mboten ya apa menes gak usah maksa. Takaluf mboten pareng. Jadi ono ya wis bismillah. Kala wa id amin to'am lan aweh mangan napa panganan wa kadzbil ghaidhi lan ngempet muring-muring. Kuwi iki sing wangi ora bakat. Ngempet muring-muring, aja muring-muringan. Apa meneh nak bi khairi hak. Upamane iki disalahi wong dijiwit diomeli niku kudu ngempet. Waah, wonten salah setunggalipun tiyang sowan dumateng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Rasulullah, kula wasiati. Jarene Kanjeng Nabi la taghdab. Mungkin tiyang niki tesih kirang marem. Jaluk wasiat meneh jare Kanjeng Nabi la taghdab. Nyuwun wasiat meneh didhawuhi Kanjeng Nabi la taghdab. Aja muring-muring sira. Beng pira niki diwasiati la taghdab wis niki tok sakit la taghdab niku. Mergane dengan wasiat niki wong ora muring-muring hebat niki mon. Dengan Al-Qur'anul Karim wal kadzimin al ghaidha wal afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Wonten salah setunggalipun kisah wonten tiyang istri amat melundorone. Tibake mecahno sesuatu nyeblokno nibani anake sampai mati anake ndorone niki. Lah jenenge wong nggih roh anake mati kejeblokan napa niku wadah akhiripun gak ape ngamuk. Tibake amate niki dalil. Dalil ayat niki wasari'u niki tuki wal kadziminal ghaidha. Nyebutno ayat wal kadziminal ghaidha langsung. Sayyide ya wis aku gak muring-muring. Wal afina disebut kon ya wis ketak ngepuro. Wal afina anin nas disebutno sak teruse wallahu yuhibbul muhsinin. Jarine ndorone ya ketak merdekakno Gusti Allah seneng wong sing gawe bagus. Ah, jadi kak muring-muring ya di ngepuro ya sih di merdekakno. Niki tiyang sae pas tepak. Dan nak wong ngamuk apa wong mboten sae, wong anake mati nggih didalili ayat iki nambah mencering menciring. Ala nabi kucing ini wal kadzimin al ghaidha wal afina anas wallahu yuhibbul muhsinin. Gala wa kadzmil ghaid lan ngempet muring-muring. Yes, anten paling angel ngempet muring-muring. Nggih, ngempet muring-muring. Ghadab niku minasyaiton. Bolane nalikane muring-muring prayogane enggal wudu. Lan enggal mindah posisine. Asline kok ngadeg awak muring-muring, kengen linggah. Kanjeng Nabi sallallahu wasallam alaih niki mboten nate ghadab. Nalikane Kanjeng Nabi disakiti pribadine. Kanjeng Nabi ghadab niku nalikane untuhikat hurmatun min hurumatillah. Nalikane kemuliaane Allah dirusak. Lah iki wis niku mboten wonten sing saged ngalang-alangi ghadabe Kanjeng Nabi. Nalikane wonten kemungkaran. Lah niku Kanjeng Nabi ghadab. Nah upamane kaya digelandang Arabi ngono, pas Kanjeng Nabi lewat niku kan dadi jubae niku digelandang kali Arabi sampai ngecap. Niku mboten duka Kanjeng Nabi. Arabi ngomongno Kanjeng Nabi setelah Kanjeng Nabi paring aku sapi karo awakmu jadi Kanjeng Nabi jadi Arabi burung. Ya ora duka Kanjeng Nabi sama sahabat apa yang ngeroyok Arabi apa mateni. Ka oleh karo Kanjeng Nabi. Jene kadzmil ghaib. Kanjeng Nabi sallallahu wasallam alaih pernah istirahat ing ngene ngisor wit-witan panjenenganipun kiambaan. Istirahat tibake wonten tiyang sing ngene ghaurat Arabi ni pada Arabi.
tahu-tahu wis gawe niku save pedang ngetenaken Kanjeng Nabi man yamnauka minni ya Muhammad. Apa dibacokno nang Kanjeng Nabi? Jadi Kanjeng Nabi Allah langsung pedang niki ceblok. Setelah ceblok dijipuk Kanjeng Nabi, genten man yamnauka minni. Jarene Arabine kun khairu akhidin. Ono sira kulih bagus-bagus wong sing njipuk. Akhire timbarno karo Kanjeng Nabi, gak dipateni gak apa, lepas. Saya napa mboten iki wal kadziminal ghaiz. Gak tau ngamuk. Kanjeng Nabi duwe sifat hilem. Pernah setunggalipun tempo. Sumamah bin Utsal. Sasampunipun masuk Islam, nyuwun izin kalih Kanjeng Nabi badhe umrah. Tindakan umrah tengene Mekah al-Mukarramah. Nek kene tawaf wong-wong Mekah ngerti nak Sumamah niki masuk Islam. Wakhire wong Mekah badhe ngamuk kabeh. Sumamah badhe dikeroyok. Untung wonten tiyang sing ngalang-alangi. Nak iki mbok keroyok nak kupateni engko piye? Pakanan sing sanging Bani Hanifah ora iso tok Mekah. Akhire Sumamah bin Utsal dipun barakan. Tapi Sumamah niki dendam. Barang dugi omahe akhirnya pakanan-pakanan saka Bani Hanifah di stop kabeh. Ojo kirim ke Mekah. Nambek wong Mekah kelaparan kabeh. Ngantos banget kelaparane paceklik nggih, mboten wonten toyo, mboten wonten pakanan. Nambek mangan niko ning kene kulit-kulit sing dibuak niko dipangan kabeh. Akhirnya wong-wong Quraisy sepakat ngeongkon ngutus Abu Sufyan. Waktu niku Abu Sufyan tasih dereng Islam. Dikengen madep teng kene Kanjeng Nabi sallallahu wasallamu alaih. Dikengken suwan teng Kanjeng Nabi, njaluk tulung kaya apa carane Sumamah bin Utsal ben ora ngalang-alangi pakaran sing dikirim teng Mekah. Akhire Abu Sufyan teko nang Madinah, suwan teng Kanjeng Nabi. Lho pertama kali suwane niku njaluk tulung menapa ora alus. Ngomongi Muhammad kuwi jarene diutus karo Gusti Allah rahmatan lil alamin. Tapi tibae wong Mekah sing tuwek-tuwek mbok pateni karo pedangmu. Sing bocah cilik-cilik mbok pateni kelawan kelaparan. Dikira sing ngengken Sumamah kaya ngoten niku sinten Kanjeng Nabi. Wong Mekah do kelaparan. Akhire Kanjeng Nabi sallallahu wasallamu alaih. Mboten duka blas. Mboten duka mboten ngamuk tapi Kanjeng Nabi ndongakno muga-muga Mekah ana udan. Nomor kaping kalih kirim surat nang Sumamah bin Utsal. Keben pakanan saka Bani Hanifah dikirim meneh nang Mekah kaya biasane. Allah apa anak wong sing kaya ngeten iki. Cara wong biasa ruh musuhe ape mati kelaparan piye kira-kira. Ono matek-matek olah ngoten. Kanjeng Nabi mboten wal kadziminal ghaidha wal afina anin nas. Qala wa kafil adza. Wong alim nggih ngoten kudu mrayogane nggih saged ngempet muring, muring wa kafil adza lan nyegah nggone piloro anin nasi saking wa kafil adza anin nas wa ihtimali lan nyonggo ada minhum sangin nas. Wong alim ojo nampik nyakiti nak tiang. Lan nalikane disakiti kudu sabar, kudu ihtimal. Ihtimal niku nyonggo maksudnya is gak bales disakiti is menang. Kayak ceritane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam disakiti kali tiang kures bolak balik. Tapi sedoyo niku dipun tampi kali sabar. Wal ithari lan disekna wong liya. Wong alim kudu duwe akhlak al-ithar dhisikna wong liya masalah urusan dunya nggih. Masalah urusan dunya niki kok ketok ana wong butuh ya wis dite ngalah niku wong alim. Akhlake kudu ngoten. Ithar niki hukumipun sunat tengene masalah dunya. Tapi nek masalah ibadah ampun ithar. Upamane sampeyan wis entuk soft ngarep. Sampeyan ngomong nek kancane sampeyan ae kan sing soft ngarep. Aku nek mburi ngeten iki mboten parang makruh. Mulane teng kowe Idul Fitri nek dipun terangaken wa yukrahul itharu syar'an bil qurab amma siwaha fahuwa fihi mustahab fa fi umuri hadhihi dunya wa fi hadhin nufusi husnuhu ghairu khafi. Kala napa iku jenenge wa tarkil istitsar lan tinggal napa dheweni. Dadi wong alim aja nampik dheweni. Duwe dunya dipangan dhewe, duwe niki pangan dhewe ampun. Wal insafi lan adil wa tarkil istinsaf lan ninggal jaluk adil atau mengambil hakih wa syukri tafadduli lan nyukuri tafaddul yakni al fadl anugrah napa iku jengene haa qala wa ijadir rahah lan mujudaken rahah kepenak. Jadi nambe wong nggih ngoten nggih
jadi wong piye carane kepenake dipernahno wasailan tumandang fi qada'il hajat ing dalam nekani hajat. Nah iki sing penting juga wong alim kudu seringe kok sa'i fi qada'il hajat. Ana wong liya sowan nyuwun tulung duwe hajat ngeten-ngeten tulung dilantarakno omong teng mriko ya langsung kudu cepet-cepetan. Ngeten iki kula emut teng Abu Ya'sid rahimallahu taala boten cuman sepindah atau ping kalih. Meh tiap malam bakto ngaos pinarak tamu-tamu sing sering nyuwun. Nyuwun apa? Nyuwun dipun tulung upamane duwe hajat apa dikon nyampe nang mriko. Akhire gawe surat fulan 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 tek dikirimno. Beres hajate lho. Kaya ngaten niku namine pun as-sa'i fi qada'il hajat. Kaya Imam Malik rahimahullahu taala kadang-kadang mlebu nang Harun Ar-Rasyid kranten wono hajat sing hubungan kalih tiyang Imam Malik dijaluki tulung. Kala wa badril jah lan apa maringaken jah pangkat di syafaah ing dalam syafaat nyafaati wong iki jenenge badril jah wong alim kan wong gede ya cara saiki ana wong njaluk tulung ngeten-ngeten njaluk nyafaati wong alim kudu mboten males-males pangkate disodorno maksudipun piye dekne ngomong dengane wong sing hubungan di syafaati wong sing apeti tauhid utawa di apa ngomong iki ngene ah wis entuk pitulunge iki ambake wa talatufilan wulas bil fuqara kelawan pira-pira sing fakir. Nah niki wong alim kudu wulas karo fuqara. Ya sebate iki wasiat e Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan Abi Dzar ausani khalili. Ya sadi khalili ani sinten kekasih ingsun yani Kanjeng Nabi. Jadi Abu Dzar diwasiati kalih Kanjeng Nabi satu bi alla anzura ila man huwa fawqi wa an anzura ila man huwa duni. Aku gak oleh ndelok wong sak dhuwurku, kok ndelok wong sing sak ngisorku iki sing babagan apa? Sing babagan dunya. Niki wasiate Kanjeng Nabi. Gak oleh ndelok wong sak dhuwure. Ndelok wong sak nak ngisore. Sampeyan tiap hari penghasilane 20.000 upamane. Deloken sing penghasilane 5.000 to gak duwe apa-apa. Aja ndelok sing penghasilane sedina wae 10 juta. Yo akhire ora syukur. Nah niki wasiat pertama. Wasiat yang kedua wa usani bi hubbil masakin wa dunuwi minhum. Jadi Abu Dzar, aku diwasiati karo Kanjeng Nabi, karo kekasihku dikon seneng karo wong miskin lan parek karo wong miskin nggih. Niki wasiate nggih, mulane wong alim kudu seneng karo wong fuqara apa meneh sampeyan ngertos dhewe mlebune wong fuqara nang jannah niki sadurunge wong sugih kacek 500 tahun. Jadi wong fakir padha mlebu surga, wong sugih sing dikisah ora karu-karuan. Nah, sing ngerti kaya ngene iki kepilih endi? Fakir apa sugih? Dur, sugih apa fakir? Apa yang mlebu surga awal apa nguri ae? Hah? Fakir. Kau pengen fakir, masya Allah, kayak kuat, kau pengen fakir. Nanti mlebu surga ini awal tapi ya, leyo, ada cerita. Tapi ini satu kali pun kitab. Jare ne wong-wong fakir iku mlebu surga awal kek. Akhire tiyang ukara niki tibae badhe dilebetaken surga eling nek wong sugih sing biasane nyukani dahar nyukani pakaian. Matur teng Gusti Allah, Gusti, tiyang-tiyang sugih nika sing gawe nyukani pakaran kula cupi kekno teng kula. Kekno teng kula. Dikekno akhire wong fakir gak gelem mlebu surga kecuali bareng iki. Nah, bareng akhire. Bolane kowe nak kepengin sugih tapi mlebu surga pertama. Piye carane? Senengo nak fakira, tukang nggo imangan nak wong fakir, tukang nggo imangan wong miskin, nggo sandangan. Tapi awas, iki sapa fakira sing sekirane kene diganduli, fakira sing salat, fakira sing poso. Lah nek wis fakir gak poso, fakir mboten so salat. Mbok kei kowe gandul apane wong kono dhewe ya kececeran. Ngene mboten. Dadi nek kepengin surga kok nang nggone wong fakir sing napa? Ahli ibadah, ahli salat, ahli ngaji. Nek sampean gak ro gampang, gawe nang pondok niki ya fakira sak pirang-pirang. Niki ahli salat, iki ahli. Ngene apa mboten? Nah insyaallah iki sapa sing diomongi ora ro. Qala wa talatuk bil fakira. Wong sing diomongi fakir kabeh. Lan apa iku jenenge welas kelawan pira-pira wong fakir. Dadi alus welas kali wong fakir. Niki kudune ngoten. Sing ngene sim tudurur dipun sebutaken Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Idza da'ahul miskinu aja ajabahu ijabatan
muajalah. Kanjeng Nabi nak diundang mau fikir iku rawuh. Jadi mboten nate milih-milih. Wa tahabbub lan merti-merti seneng ilal jiran maring pira-pira tangga. Yah karo tangga niku sing sae ya apa usahane ben tangga seneng, kowe seneng karo tangga. Intine niki nggih wasiate Kanjeng Nabi, nambe Kanjeng Nabi teng setunggalipun hadis dawuh la yazalu Jibril yusini bil jar hatta adunna annahu sayuwarithu au kama qal. Dadi Jibril niku men temurun teng Kanjeng Nabi. Kapan mudun teng Kanjeng Nabi, rawuh teng ngene Kanjeng Nabi sing diwasiatno kongkon apik kalih tangga. Nambe Kanjeng Nabi sallallahu wasallam alaihi duwe agepan duwe don. Oh isa-isa tangga iki maris kowe iki warisan. Nah, mergane wasiate kaya ngoten. Sayyidina Ibnu Umar napa Ibnu Mas'ud niku kapan nyembelih wedhus, nggih kan duwe tangga. Tanggane tangga Yahudi. Takok ning kene gulame, takok nang budake. Piye tanggaku Yahudi wis mbok kirim, mbok kei nambe kaya ngoten. Mulane jarene para ulama tangga niku wonten sing gadah hak tiga, ana sing duwe hak loro, ana sing duwe hak siji. Ya, sing duwe hak telu sapa? Ya iku tangga sing isih menapa hubungan kerabat muslim, tangga muslim kerabat niku hak telu. Hakul qarabah, hakul ukhuwah al-islamiyah, kalih hakul jiwar tiga niki. Wonten tangga niku gadah hak kalih, yaitu hak tangga muslim mboten kerabat. Hakul jiwar kalih hak ukhuwah islamiyah. Wonten tangga duwe hak siji, yaitu tangga mboten muslim mboten kerabat. Wis niku hak siji yaitu hakul jiwar. Qala wa tahabbub ilal jiran. Sampeyan gak ngerti nek ning setunggalipun kitab dipun sebutaken. Jadi nek kepengin roh apike wong atau eleke takokno tanggane. Nek tanggane ngomong apik iku berarti apik. Nek ngomong elek ya berarti elek. Wah, mergane apa tangga sing roh? Dadi tangga piye? Lan dengan tangga niki perkara dadi larang dadi apik ya niki dengan mujawarah kali tangga sing apik. Barokah tetangganan karo tangga sing apik luar biasa. Teng kene tafsir Ibnu Katsir teng tafsir ayat laula dafullahi nasa ba'dhum bi ba'd nika dipun terangaken tangga sing saleh niku beto berkah sampai-sampai tangga-tanggane niki ditolak sanging siksa barokah iki ambake. Jadi patang puluh omah, gantung adab mergane ana tangga sing saleh. Mulane paling enak nak duwe tangga sing saleh. Ana wong adol omah, adol tanah. Ditol larang. Mergane apa jare barang dilokno kok larang? Iya. Apa kok mbok dol larang? Lah kira ngerti ta, iki mono tanggane Abu Hanifah. Jadi perek karo Imam Abu Hanifah. Mulane tanah jadi larang, jadi iki ya mergane wong kepengin kabeh jejeran kali Imam Abu Hanifah radhiyallahu taala anhu. Wa tahabbub ilal jiran, macam baik nyakiti tangga. Awal akribak lan pira-pira kerabat. Kerabat nggih ngoten, masyaallah kudu kita semerap hukul garabah, hakul garabah. Sampai-sampai kalau kita upamane sedekah sing paling kudu kita dhisikkan inggih menika garabah. Garabah nalikane garwane Sayyidina Abdullah bin Mas'ud miringaken perintahi Kanjeng Nabi masalah babakan sedekah. Nggih, kepingin sedekah. Jare Abdullah bin Mas'ud, kena aku lak wis. Lho jarine bojone mosok dikono bojone dhewe. Apa kena takon nang Kanjeng Nabi, akhire takon. Jadi gak masalah tetep tuh ganjaran akhire dikono nang bojone dhewe. Nah, dadi nek ana wong wedok kok sugih, sing lanang fakir, nek kepengin sedekah gak usah kadoh, dikono sing lanang dhewe, nggih. Upamane duwe dulur sampeyan dulure kok fakir sedekahi mergane sedekah alal qarabah niku mengandung kalih inggih punika silatun wa sedekatun nyambung sana kalih sedekah. Dadi yang perlu disantuni griyen, yang perlu disedekahi griyen inggih punika kerabat sik. Kok nak kerabate wis beres kabeh lagi wong liya mboten kok wong liya dhisik kerabate ora diopeni. Niki nulayani teng aturan hadis, nulayani teng aturan kitab. Jadi qarabah sik. Sampai-sampai teng bab zakat dipun terangaken kalih para fuqaha, nak wonten tiyang kewajiban zakat, wis wanci ning ngedalaken. Lan kiambake mali nggih mun hadir, ndekne yo hadir. Tapi kepingine nggo dikene kerabate sing nembe lunga mboten masalah. Jadi nunggu mboten masalah, nunggu kerabate nak wis hadir. Kala wal akribak lan pira-pira kerabat, war rifqi lan welas fitolabati kelawan pira-pira wong sing golek ilmu.
wa i'anati himlan nulungi talabah wa birrihim lan bagusi talabah. Lho niki wong alim niku kudu sae nak karo santrine nggih, kale murite. Ketoke ana murid kok fakir ya kudu yang dibantu. Ana murid kok kita gak duwe kitab tukokno kitab. Ana murid kita gak duwe da'am ya, dikai imangan. Ana murid kok ketoke wis pirang dina kita gak tau mangan ayam. Undang kai mangan ayam nak pancen ana berkat ana iki lho ngoten. Sedekah kok nunggu berkat kok bakhil temen. Kala warif bibit talabah. Pokoke walhasil kudu welas. Masyaallah anak ngeten iki emut ngene guru kula Abu Yasir rahimallahu taala. Masalah babakan welas kali ngene santri nggih. Santri ngaji gak tahu tumbas kitab. Disukani. Tiap bulan disukani yotro. Tiap dinten disukani mam wis gak mikir mangan. Dadi gak nggawa sangu wis gak apa-apa. Tiap bulan ana jatah wis pengin ya. Waduh, kok genah ya, tapi kok ora ana santrine sing niru ya. Ning nek atine sampean paling ngono ha. Ya dongakno, tak wis sugih kaya buya nggih. Ya Allah, sampean atine gak genah ya. Kok ora ana sing niru santrine. Nggih tenan masyaallah apa meneh Ramadan ngeten iki. Sing biasane umpamane bulanane 200, 250 riyal, nak Ramadan didobeli. Napa dawuhe? Iki hakul id apa? Kanggo napa? Iki lho, nah klambi. Kangge klambi, kangge niki riyadin. Engko pas riyadin, iki sebenar pengajatan. Riyadin niku mesti ngendhem dhuwit munasabah riyadin. Iku wis mesti tindakan rawuh mesti ngendhem meneh munasabah selamat saking safar lah. Jadi bocah-bocah semitik, Abu ya rawuh, sesuk aja nampe ketinggalan jamaah, pasti ono teman-teman dhuwit lah. Kaya ngoten niku. Lah, nak riyadin nggih ngoten. Wis nyegat wis bocah-bocah, mergane apa pindang salaman. Ora salaman tok tujuane. Kale mesti non niku barokatul id istilahnya. Ramadan barokatul Ramadan. Wigati saestu. Masyaallah, dahar wis maklum ya. Akhir hayat kula nututi niku pas badhe kapundhut kurang setahun atau orang tahun niku tiap dinten Jumat niku mesti nambahi daharan nukokno bocah-bocah kangge nyeneng-nyeneng isuk ngoten niku badhe wiritan ditukokno napa daharan sing khas mereka bukan milih napa ngoten dari kok terus teko bocah ah sarapan isuk wis iki lah niku wigatine kala warifi bitalabah welas kale santri wa i'anatihim lan nulungi talabah wa birrihim lan bagusi talabah. Allah nampak mulih isih diperhatekno niki jengene guru sing saestu. Dadi mboten nalikane isih nyantri tok ngantos mun kundur isih diperhatekno. Ketoke maisha repot dipun bantu dikirimi beras dikirimi niki. Qala wa idza ra'a ma la yutimmu salatahu wa taharatahu aw syai'an minal wajibat arsyadahu bi talatufin wa rifqin. Lan nalikane mirsani sapa wong alim man ing wong la yutimu sing ora nyempurna man salatahu ing salate man wa taharatahu lan sesucine man au syai'an ato ing suci-suci minal wajibati kang sange pira-pira perkara sing wajib arsyadahu mongko nuduhaken sapa al alim ing man bi talatufin kelawan alus warifkan lan welas. Maksudnya ngene, nek wonten tiyang alim kok semerap upamane salah setunggalipun talabah atau wong kok salate niki kurang patiya genah wudune ora iso utawa ana setunggalipun kewajiban sing dipun tilar niku enggal-enggal nang napa nyukani petunjuk. Rafi ngaji nanti to Rafi ngaji ayo cetur aja ngaji turu masyaallah kene nerangno keselen ke turu alah ya wis sing sabar pokoke mil ghoin. Jadi sing ngalus upamane ya salat awamu traweh kok kesusunan sampai-sampai kadang-kadang gak ana tumani nae kudu dielingno niku. Aja ngono traweh iku ya wis kaya salat biasa, aja sampai cepet-cepet. Cepet-cepet iki apa iki kaya dikejar kalih napa mawon polisi. Piye traweh niki biasa niku pesene Syekh Abdul Al-Haddad. Dadi nek ana wong kok ketoke salate ora sempurna, sesucine gak sempurna, kudu wong alim niki ngandani tapi oleh ngandani kanthi alus. Kaya sapa? Kama fa'al kaya uli agawi an nabi sahabat kanjeng nabi sallallahu alaihi wasallam ma'al arabi serta ni wong arabi. Oh pokoknya cerita terus arabi ni
Tapi faedah yang gede dengan adanya Arabi kita tahu beberapa hukum. Mulane iki kudu nyukuri karo wong desa-desa niku nggih. Mala Arabi serta Arabi nampak para sahabat sing ageng-ageng niku sering arep-arep kapan Arabi iki teko. Mergane badhe takok dhewe sungkan kali Kanjeng Nabi, izin malu. Lah nek Arabi teko, juk langsung tangklet gak usah sungkan-sungkanan. Kanjeng Nabi jawab, sahabat melun to ilmu. Mulane sahabat padha arep-arep kapan Arabi teko. Lah iki. Mala Arabi, dadi ngangeni memang. Asertane Al Arabi, alladzi balaka nguyus aku Arabi fil masjid. Nah, delok coba. Arabi teko ke gunung. Ibaratnya desa-desa umpukan ya, kayak itu senduro, kok untuk, nak pondok eser-eser nak musola, ya apa itu ni? Ah, niki, kudu eling ceritane Arabi zaman Kanjeng Nabi. Sahabat bading getak kabeh, kalih Kanjeng Nabi buat rangsal, la tuzrimu, sebagian riwayat la tabtau, ojo putus, beno kan nguyoh santai, sak tuntasi, nah, nguyoh no masjid dilarang gak oleh. Karo Kanjeng Nabi kok menuntasno. Lah iki piye? Nggih pertimbangane Kanjeng Nabi, Masya Allah luar biasa. Mergane nak disentak, nggih. Kok nampe melayu uyuh wis kadung metu, nambah kececeran dugi pundi-pundi. Nggih napa mboten? Ki nguyuh nak kene kok meneh. Disentak kaget, mluwayu nambah sak musala ra karu-karuan. Utawa nak panjenengan saya sadar, dimpet. Wis metu dimpet, sakit ndadekno lara. Nah, akhirnya mulanya jari Kanjeng Nabi ojo putus lah takuto kengken terus nong sahabat iya niki nguyuh nak masjid nah, wes barang wes tuntas tiba Kanjeng Nabi nyuwun toyo tempati uyuh diso itu toyo iki pirang ilmu kira-kira yang terkandung dalam kisah niki kathah sangat termasuk itu mriki niki kita kalau roh wong sing salah ya tengene masalah hukum wong alim kudu alus nak ngeloroi kaya dene Kanjeng Nabi nalikane semrep Arabi nguyuh teng pundi teng masjid. Nomor kaping kalih dengan kisah ini kita tahu piye carane nyoceni bumi sing kena najis. Biyen masjid Kanjeng Nabi niku gong ana keramike. Dadi tanah biasa ngoten niku. Iku nalikane najis piye carane nyoceni? Oh tibake ngoten tok. Kanjeng Nabi mendetoyo terus jare Kanjeng Nabi subuh kengen ngesok nempun hukumnya jadi suci mulanya nak ada lemah ngoten niku kok duyo idah cilik mbok terus ati kerok lemahe tapi dinapakno dipun soki toyo lan niki ilmu kabeh baru kae sapa niki Arabi ya ma'al Arabi mulane wong Arabi baru kae nah ma'al Arabi serta Arabi alladzi balaka nguyuh sapa Arabi fil masjid dalam masjid akhirnya itu dikandani kanjeng Nabi masjid itu ora patut di yoi masjid itu kanggo zikir kanggo ibadah kanggo sholat la yasluhu lil baul wa ma'a Muawiyah serta ni Muawiyah ibnil Hakam hina takallama iki santri anyar iki lagi masuk Islam sholat tapi ngomong Muawiyah bin Hakam akhirnya dipun kandani kali kanjeng Nabi nak omongan niku ora patut tengso salat hina takallama ing dalem mangsane gunman Muawiyah fi salati ing dalem salat qala wasabi asyara utai kang kaping 17 iku ayu tahira yen to nyucikaken sapa isi al alim batinahu ing batine al alim yani atine ye thumma zahirahu moko kari-kari zahire al alim jadi jopo jerone wong alim niku kudu resik minal akhlaki sange pira-pira budi pekerti arodi ati sing asor wa ya'muruhu lan ngeramekno al alim ing iku mau batinahu lan zahire bil akhlaki kelawan pira-pira akhlak al mardiyati sing ridoni wong alim niku kudu jopo jerone kudu dihiasi dengan akhlak sing mardiyah aja sampai dikotori nganggo akhlak sing radiah termasuk apa akhlak sing mboten sae fa minal akhlaki mongko iku setengah saking pira-pira budi pekerti ar-radhi lati sing asor al-ghillu utawi unek-unek nyimpen permusuhan wong alim kok disifat ghilik elek wal hasadu lan drengki a'udzu billah ana wong alim kok hasud iki wis a'udzu billah tenan aja sampe nggih wong ora alim wae ora kenek apa meneh wong alim hasud iku apa hasud niku arep-arep kenikmatane wong liya niki ical baik pindah tinggi ambake utawa mboten penting ical contoh
upama ana bedawi niki, roh bae niki, masyaallah, bae niki kathah dunyane kathah ilmune, sere bedawi bengi-bengi ya Allah ya Rabb. Mugi-mugi dunya lan ilmune bae niki ical sedoyo. Ha, ngeten niki jenenge ha, hasud. Begitu juga wong alim ampun ngantos hasud. Roh wong alim sitoke ana santrine hasud. Niki jenenge mboten akhlaki tiyang alim. Bahkan nak cara Imam Nawawi teng Bustanul Arifin, kitab penting sekali, penting kitab Imam Nawawi, kitab tasawuf. Kapan-kapan tumbas nggih diwaos jenenge Bustanul Arifin. Saniki alhamdulillah pun wonten dicetak kathah. Lha niki Imam Nawawi dawuh teng Bustanul Arifin, wong alim utawa nak kitab tebian, tiyang alim niku nak roh wong liya mulang kudune syukur, sujud syukur. Mergane alhamdulillah melu bantu bantu gugure fardhu kifayah, kudu syukur. Winginane teng kitab napa dipun terangaken teng Al-Uhud Al-Muhammadiyah karanganipun Al-Imam Asy-Sya'rani rahimahullahu taala, kitab pengawasan Injil. Dipun sebutaken tanda tengere wong alim sing ikhlas karo enggak iku deloken. Piye sikape nalikane roh wong alim liya mulang? Piyambake gelo napa mboten? Nak gelo alamat berarti wong niki mboten wong alim sing ikhlas. Nak wong sing ikhlas, roh wong alim liya mulang nambah alhamdulillah. Kadang ora makul. Musala padha musala, santri padha 10 kok gegeran. Kala napa iku jenenge? Ngene iki jenenge hasud-hasud. Lah biasane wong sing duwe nikmat iku dihasuti. Mulane wonten dawuh kullu dzinikmatin mahsud. Tiap wong sing duwe nikmat niku napa dihasuti. Mulane iki nek dikek nikmat kali Gusti Allah, mbah rupa donya mbah rupa apa? Siap wis. Siap. Siap mapak wong sing hasud. Wis sugih okay, Rahman upamane masyaallah kok cepet temen Gus Dur iki upamane. Langsung wong sing hasud ya omongane. Oh, Dur Rahman mek tuyul. Nggih mboten. Terahman mek tuyul lagi wis. Ah, ya mergane kok cepet temen wong kene sing mergawe pirang-pirang puluh tahun pancet. Oh, iki mek tuyul iki. Iya winginane kaya ana bengi-bengi kucing metu kok kon wus ngoten. Ana wae niki parikane wong ha hasud. Hasadul fata izlam yana lu sa'yahu. Fal kullu a'da'un lahu wa husumu kabara'iril hasna'i kulla liwajhiha hasadan wa bagyan innahu ladamimu. Hasadul fatah idlam yanalu sa'yahu. Wang-wang iku padha hasud nak wang sing nom nalikane boten saged merkoleh kenakmatan sing diperkoleh kalih tiyang nem niku. Hasadul fatah idlam yanalu sa'yahu. Akhire fal kullu a'da'un lahu wa husumu. Akhire dadi musuh kabeh. Contohnya kabara iril hasna kaya maru-marune wong wedok sing ayu. Niki nak ditakoki, si fulanah iku marumu iya, ayu enggak? Wadal wayu ngomongin enggak. Mergane hasadan wa baghyan innahu ladamimu. Hasud ngomong innahu ladamimun iku welek raine. Ngoten. Ya wong hasud nggih ngoten niku. Wong-wong sing dihasuti mboten salah, iya jare salah. Ora mek tuyul ya ngomongnya jare dipo. Lah sing paling enak ngadepi wong sing hasud iku piye? Meneng. Meneng, nak meneng niku mungkin mati dhewe. Mati dhewe artine mati dhewe ya wis. Padha karo geni nalikane pun boten gadah kayu, ora ana kayu, kok mangan teng awake dhewe. Tapi kaya napa mawon niku bahaya. Mulane tingine surat Al-Falaq, wa min syarri hasidin idza hasad. Wal baghyu al-ghil wal hasadu. Wal hasadulan drengki. Drengki ini penyakitnya ulama. Nanti ini bidayatul hidayah. Maksudnya pun apa penyakitnya ulama? Hasud. Apa meneh wong awam mas bu. Nampak-nampak tinggini ilmu mustalah. Ting ilmu jarhi wa ta'adil. Nego. Al mu'asir la yunasir. Wong nak sing tunggal mongso. Ini ku mboten badhe nolong. Jadi upamane kok tak kok ingetan. Iku piye alim. Ngomongi ya gak. Al mu'asir la yunasir. Isa-isa digolek isalai mawon. Kok terus diomong no. Ini ku jingini mu'asaroh. Mu'asarah niku tunggal mongso niku sing biasane hasud-hasudan. Qala wal baghyu lan ngani ngoyo ninggone wong aja nampe wal ghadabu lan muring-muring li ghairillah krana sakliyane Allah taala. Wong alim aja nampe ghadab li ghairillah wal ghisyu lan bujuk. Wong alim aja bujuk nggih, awas tembung bujuk niki ombo pengertiane nggih. Heeh, ting jual beli wonten ghis, ting jual beli nggih wonten ghis. Masa wong alim adol kedele. Dadi bae kedelene sing elek nang isor rusak ditokong isor, sing dhuwur sing apik-apik niku ciri nggih guys, aja sampe kaya macan iku.
Ana wong alim mboten gadah titel, tiba-tiba tuku titel tanda tangan tok tiap payahe ujian. Akhirnya duwe titel ngeten iki jeneng wis bodoni ngoten niku. Nggih, bodoni. Bodoni. Gak duwe ijazah kok tuku ijazah. Niku jenenge bodoni, jenenge wis. Nggih napa mboten? Lah yo ora tau lho. Jenenge kuliah kok tahu-tahu di tingkat SPD, ST, S2 empah kono. Kondi ceritane. Oh, anu tibake. Kula niki nderek kadang-kadang sepokok nyetor duit ngelantuk nih. Ngene iki jenenge wis. Jenenge bujuk. Nggih, jenenge bujuk barit. Kala wal wis. Kala wal kibr lan gumedhe. Dadi kudu iso jaga nggih, aja nampak wis. Nggih. Awal kibru lan apa kumedi aja nambah kumedi merasa luwe alim luwe niki wariak lan pamer auzubillah niki sing penyakit tenang lan pamer wal ujbulan gawok karo awake gawok karo elmune gawok karo amale wasum'at lan sum'ah pokoke penyakit ati kabeh iki kudu dibuak kabeh supaya kepengin dirungu-rungu nggih wal bukhlu lan medit wis iki mpun penyakit medit wong alim kok medit wayah niki mpun. Kalau nak pergi kucing ni wal patoruh lan isi mau kemedi atau bunga-bunga lacut, wat tomak ulan tomak, wong alim tomak niki penyakit pisan. Wingi tengen yang hikam lebih tibun terangkan gih. Ma basakot ahsanudul illa ala badri tomak. Jadi keinaan boten tumbuh duur, boten jadi duur kecuali tekatos nopo dul sing hasil sebab nopo to tomak wal huyal alan kemedi. Watanafusu lan rebutan atau saingan fit dunia ing dalam dunia. Lagi wong alim mboten prayoga tanafus fit dunia. Wah, roh kancane upamane tuku ngene ora trimo melu tuku ngene. Tuku lemari melu tuku lemari. Wah, omahe wong alim sitoke dibangun api. Wah, ora trimo dibangun pisan. Ngene tanafus fit dunia. Wal mubahaturan aku-akuan. Aku-akuan kawan dunia nggih mboten pareng. Wal mudahanatu lan nglemes-nglemes. Jadi agawe lemes tapi ngerana nampak maksiat wa tazayun ulan tazayun pepaes linnasi kero manuso jadi ngetok nampak pepaes tazayun linnas jadi nak ono wong akeh gaya gaya nepi ketok no ibadai tazayun ni kunam ini pun ini tazayun kan dimakan perkara lam yaf'al kang ora gawe sapa al alim sedangkan ini dilem dilem lakoni perkara sini orang lakoni wal amalan wuto wuto ni kubutin semerap an uyubin nafsi sange piro-piro cacate awake dhewe. Ha niki nggih penyakit wal istighalu lan ketungkul an hasil uyubi nafsi di uyubil khalqi kelawan pira-pira cacate makhluk. Kala nabi kucing ini ha wal hamiyatu lan hamiyah. Hamiyah niku panase ati. Atau istilah ta'assub terlalu fanatik. Hamiyah panase ati wal asabiyatu lan kefanatikan di ghairillah karena sakliyane Allah. Wal ghibatu lan rasa-rasan. Wong alim aja nampak ngrasani wong tenan. Wanami matulan adu-adu ya Allah apa meneh adu-adu la yadhulul jannata namamun rasan-rasan ampun ngatos apa meneh Ramadan kaya ngeten iki termasuk garai perkara sing lebur tengene napa ganjarane Ramadan iki menika ghibah wonten tiyang istri kalih zaman kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam pas bulan Ramadan yang bae nyuwun izin tengene kanjeng Nabi badhe moka karena mboten giat atau napa akhirnya kalih kanjeng Nabi dikene mutah-mutah tiba medal perongkolan-perongkolan daging. Napa mergane mergane wong wedok kalih niki ngrasani di tiyang. Akhire pun dipun ketinggalaken saestu. Ayuhibbu ahadukum ayyakula lahma akhihi maitah. Kala napa iku jenenge wan nami mahlan napa adu-adu. Adu-adu nggih boten kenek layat khulul jannata namamun. Wong sing tukang adu-adu boten mlebu surga. Maksudipun teko nek ana fulan ngomong ngene. Akhire ngomongno kene fulan ngomong ngene. Iku jenenge adu-adu. Wal buhtan ulan qara wal kadzib ulan qara. Qara bujuk nggih, wabeh ngoten niku. Contoh termasuk wis, termasuk gorah meneh. Wonten tiyang wonten rambuté putih kabeh, badhe kawin kan kene tiyang istri. Rambuté disemir dhisik ben ketok ireng ben ketok enom. Niki namanipun wis, iku namanipun kadzib. Wal fushulan ala fil qauli indal pengucap. Wong alim kudu njaga lisané. Aja sampai ngucapaken perkawis ingkang awon. Wahtikaru nas lan ngina manusa. Aja sampai ngina teng ngene tiyang bil qaul au bil hal. Fal hadar al hadar mongko becik wedi sira kabeh atawa istilah wong alim mongko becik wedi sabung alim kelawan wedi tenan kelawan wedi tenan min hadhihi sifati sange ikilah pira-pira sifat al khabitha tinggal Allah wal akhlaqi lan pira-pira akhlak ar-radilati sing asor fa innaha mongko istine hadhihi sifat iku babu kulli syarrin
iku bape saben-saben keelekan. Auzubillah fal hiya bali utai hadhi sifat iku asyarru keelekan kulhu ya sekabane syar. Niki jenis keelekan wis keelekan sempurna niki mun. Waqad bulia lan teman-teman den coba sapa ba'du ashabin nufus sapa setengah pira-pira sing duweni pira-pira nafsu al khabithati sing Allah min fuqaha zaman sanging pira-pira wong ulama fikih ikhlas mongso wa ulama ihilan pira-pira ulama ehad zaman bi kathirin kelawan perkara sing akeh min hadis sifati kang sanging ibilah pira-pira sifat illa man kecuali wong asomahu kang reksa iman sapa Allahu Gusti Allah taala la siyamal hasadi sumawana drengki wal ujbi lan ujub waria ilan pamer wa takabburi lan kumedi. Jadi saniki kathah para ulama sing dicoba persifatan kelawan sifat iki wau nggih ngendikane Syekh niki. Heeh, apa meneh hasud dere wuruh nambe luar biasa hasud-hasudane ujub, riya, takabbur. Niki namine pun bulia ba'du ashabin nufus bi kathire min hadhihi sifat kecuali wong sing direksa kali Allah Subhanahu wa taala. La siyamal hasadi. Niki Eropi hasadi boleh diwaca di, boleh diwaca du, mereka ini makrifat. Nak nakiroh kena diwaca nasab pisan, jadi rafa nasab jen, terserah. La siyamal hasadi mime zaidah, siya mudhaf al hasadi mudhaf ilah. Kenging digawe ma mausul, apa saudara silahnya dibuat, ayla siyamal huwa nabu al hasadu. Kala wa adwiyatu hadhil amrodi utai piro-piro tombone ikilah piro-piro loro. Iku mustaufatun iku dituhani fi kutubir raqaik ing dalam pira-pira kitab sing nerangaken pira-pira perkara sing lembekno isi mau ati kaya dene kitab Ihya upamane niki kitab masyaallah nerangaken masalah napa penyakit ati lan tombone ngo apa tombone penyakit niku faman aroja monggo tisapane wong iku lamun ngarepaken sapa matadhira nafsihi ing nyocekno awak iman minha saking hadhil amrod fa alaihi mongkon nateponoman bidil kal kutub ing mongkono pira-pira kitab yaiku kitab uraga tengah sing luwih manfaat kutub wa al tawfihalan wa cilik-cilik kutub kitab bidayatil hidayah utai kitab bidayatil hidayah lil imam ikuti al imam al ghazali rahimahullahu taala nggih kitab bidayah niki sae masyaallah manfaate kata nggih cilik tapi sae kangge wiwitan mergane tem mriku dipun ajaraken carane macam-macam termasuk carane njaga wektu nertibna wektu wazifah-wazifah wektu terus wonten penyakit-penyakit sing kudu didoi diterangno kabeh kala wa min adwiyatil hasadi nah iki carane ben kahasud lan iku setengah saking pira-pira tombone atau obat drengki al fikru utai mikir-mikir bi annahu kawan setune al hasad iku iktiradun iku berarti nentang alallahi ing atase Allah taala fi hikmatih ing dalem hikmahe Gusti Allah al-muqtadiyati sing natrapi tahsisul mahsud ing nertentokaken wong sing dihasudi bin nikmati kelawan nikmat ma ama sertane perkara fihi kang tetep ing dalam al-hasad minta ambil qalbi nyatane kesele ati wa ta'dhibihi lan nyiksa qalb bima kan perkara la dararo kang ora ana kemlaratan iku maujud melarat iku maujud fihi ing dalam ma alal mahsudi ing ngatasé wong sing dihasudi ing ngatasé wong sing dihasudi jadi maksudipun ngeten. Nggih. Nek sampean kepengin waras gak di penyakit hasud, nggih. Niku sampean kudu angen-angen ya. Nek aku hasud nok fulan, iki berarti padha karo nentang tenggene pestene Gusti Allah. Sing nyukani fulan ilmu kaya ngoten. Sing nyukani fulan ting apa kok dunya kaya ngoten. Niki kabeh Gusti Allah. Nek aku kok arep-arep muga-muga ilmune ilang, muga-muga ngene. Iki berarti padha karo aku nentang tenggene pestine Gusti Allah. Lah nentang teng Gusti Allah taala niku dosane gedhe. Nah niku ben sadar. Wong kabeh tiyang urip niku pun ditulis kabeh nggih nasibe niki mun wonten kabeh. Fulan umure sakmene. Rezekine sak. Fulan manggokno kene. Fulan bojone ngene. Fulan ditinggal mati bojone tesih umur 30. Fulan kok anake mati kabeh wis ana kabeh. Fulan dunyane cuman sakmene niki pun wonten kabeh. Jadi kita kabeh niki karek nglakoni. Mulane piye nika apa namine pun terase jaffatil aqlam. Wis garing kolam niki, kita niki karek nglakoni napa ingkang pun dipesti kali Allah Subhanahu wa taala. Wis garing, wis bare kabeh. Jadi ora perlu ana hasud-hasutan. Boten perlu wontene drengki, boten perlu wontene iktirab dumateng Allah Subhanahu wa taala. Wis cita e kaya ngene iki, kullun muyassarun lima khuliqalah.
lan kabeh minurut bagiane dhewe dhewe dhewe. Sampai sampean nak bar wiritan salat, apa bar salat wiritane napa kula ngomong? Hah? Bar Allahumma anta salam wa minkas salam wa ilaika ya undus salam hayna rabbana bis salam wa dhilal jannata dar salam tabaraka rabbana wa taliya darjalal wa karabi. Ayo. Allahumma la mani alima ataita wa la mu'tiya lima manata. Ini kumpul la mu'tiya lima manata. Wis gak ono. Kapan pun dicegah kali Allah sapa gak mampu kowe. Nak perkara niku apa diparingna Allah sapa wae gak ono sing iso ngalang-ala. La rodda lima qadaita. Ora ono wong sing iso nolak ning ngene perkara sing mesti dipesti kali Allah. Nah Gusti Allah taala nakdirna fulan hadza begini sampai usaha mboten ngoten tetep mboten saged. Sak desa mboten saged. Mulane wis percuma kabeh lambah ngesel-ngeseli ati tok. Ka ono wong penyakitan sing susah kaya dene wong sing hasud. Wong hasud iku susah. Jadi sing dihasud gak krasa apa-apa nekne lara terus atine. Ati lara bengi gak iso turu mikir. Ngene iki jenenge wong hasud. Lah wong sing dihasuti la ya tabdarar, mboten tampa piloro. Nekne mumet, bias wong sing dihasuti gak krasa apa-apa. Wa min adwiyatil ujub. Wa anapa iku jadi wamin adwiyatil ujubilan iku setengah sing pira-pira tombone ujub-ujub niku gawok karo ewoke dhewe. Gawok karo amale, gawok karo niki. Tadzakkuru anna ilmahu uta eling-eling sedune ilmune iku wong alim, wa fahmahu lan fahami alim. Wa jaudada dzihnihi lan bagusi atine wong alim, wa fasahatahu lan kefasiane al-alim, wa ghairu dzalik lan yani ilmu lan sak teruse. Iku min aminani aminyatane pira-pira nikmat. Iku fadlun anugrah. Minallahi sayang Allah Ta'ala alaihi ingatasi al-alim wa amanatunan minangka amanat titipan ladhihi ladhil alim liar aha supaya ngereksa sopan alim ing iku mau kabeh ilmu faham ilakhiri ane nok nikmat haqqari ayatiha kelawan haki ngereksa ilmu faham ilakhirihi kala napa iku jingine ha'a wa anna mu'tiyaha kala napa iku jingine lan setuhuni zat sing paring iku ilmu faham ilakhirihi iyahu ing alim iku qadirun kuasa ala salbiha ing atase detail iku ilmu faham ila akhirihi minhu sangin al alim fitr fitr fi napa fitr fati ain akhiran tak tenang nggih iki fitr fati ain nggih ing dalem sak kedepane ing dalem sak kedepane mripat Allah Gusti. Jadi wong alim niku kadang ujub, belga ujub ya. Kudu eling nak ilmu napa-napa niku pawean sing Gusti Allah kenikmatan King Allah. Jadi kapan-kapan ya mungkin dijabut meneh kali Allah sak nyetan ngono langsung. Kaya ceritane bal ambin ba, ora mulane hati-hati rasa ujub, mungkin mendak ilmune dicipuk kali Gusti Allah. Oh kathah cerita kaya kata fitr fati nggih, fitr fati ain ing dalem sak kedepane maca. Wa madzalika lan ora ana uti mengkono-mengkono iki salbuha alallahi ing atase Allah iku bi azizin iku angel gak ana angel kabeh afa aminu ana tah mengko padha ngrasa aman wong akeh makrallah ing paikane Allah fala ya'manu mengko aman makrallahi ing paikane Allah sapa illal qaumu angin sapa kaum al khasiruna sing rugi-rugi kabeh pun nggih wallah dinantuk ayo rabbana.